bilang tak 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 tu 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 dangdut ini dangdut bilang tak seneng. Ini anu tetes mata. Gitu sih toh. Rasa kulaan, berarti rasa cukup. Iku jadi kok. Kok anu, kok ada gede-gede saja kacau kan yang sengeduk nih gitu. Berapa talen nih kawat mau kok ya. Gak ngerti saja yang ngono ini. Ini mah, biasa nih. Bang, biasa cara nih. Coba-coba mundur, munek no kabe. Bensu terang nih. Mana? Bensu kekuatan nih, disingkir ke. Loh, aku menganggung kato si tok-tok nih. Ora masalah, iki iso kok. Coba ala. Ora, iki sing japani ngene. Iki sing japani iki ben Pak Adil. Eh? Sing japani ben Pak Adil. Pak Joko Triyono. Lho iya ana. Piyayine gampang masuk angin. Hah? Piyayine gampang masuk angin. Ora. Ya kok ning kene ning kono. Piye, Cuk? Nyuwun. Aku iki nek udan iki marani ngene. Nyuwun berkah Gusti. Nyuwun berkah Gusti. Udan saka kula muga-muga aja kelakon. Udan saka kula muga-muga aja kelakon. Udan saka kidul. Udan saka kidul. Muga-muga ora sida jedul. Muga-muga ora sida jedul. Udan saka wetan. Udan saka wetan. Muga-muga ora sida kasembadan. Muga-muga ora bisa kasembadan. Udan saka lor. Udan saka lor. Muga-muga. Muga-muga tansah diolor-olor. Mbak suwi nunggane buah-buah kaya iki. Maksudku iki dolor-dolor iki aja metu-metu lho. Oh, berarti ya udane dolor-dolor aja metu-metu. Udan saka dhuwur. Udan saka dhuwur. Ndak. Oh, iki. Udan saka dhuwur sing angel dijunjung. Lah iya. Dia yuk, Pak Adi, tenang sampe kula ke, Pak. Aku koyo ngene lho, Pak. Orang apa? Lo, iki tamu ni kiai ni di Pomang Sokira. Apa jenenge? Di Pomang Golo. Di Pomang Golo karo Wong Somang Golo ni. Tamu ni sangka penjurungan dengan di. Wah, tanah Jawa kabeh biu tumplek tinggal ni. Mana ya? Iki merong ngestraining gini kagungan hajat bersih besok. Iya iya. Ayo, Pak Kadi, Pak Joko, ini mau. Siapa nak kau? Wong kang ini kok dibandang balik ke saing saing ke you mesti kalah. Iki sing aku ya apa iki? Sampeyan ngadep ning kene ngono Pak. Jenengan jumeneng nang meni pun seneng. Aku ya pun sa repot-repot niku no. Eh, kudu repot direwangi udan kok ngene kok ora repot. Gue tunggu apa? Pak gue tunggu apa? Aku? Jagung bakar? Apa? Aku baru jagung, gak tau loro Apa balsem? Petangku seneng. Kok balsem? Ya aku kira-kira nek mulai tekomak gue keroan. Nah aku nek udang-udang ini biasanya minyak anginku kayak lho. PPO. PPO, PPO. PPO. Nek ya sih, bakal hijau diri kalau. PPO. Lah ya PPO. Duet bareng Pak Joko Triyono. Ah, nggih. Okay. Monggo duet jadi banding-banding nih. Tabuhane leduk, Pak. Takonya aku ya ora mampu. Mangsa aku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti di hati ini. Ada Pak Adi. Aku. Aku kah orangnya? Yo. Thank you.
ini kebudayaan. Apa yang dewe ini ya budaya. Ayo. Nanti ya mesti gelem keblok bareng ya tuh pak. Iya, semangat. Ini bapak pendik tau lah ini. Ngerti gak? Oh iya. Ngerti semua. Ngerti semua. Ngerti semua. Ngerti semua. Ngerti semua. Ngerti semua.